duurt maar net toos voor toos. Hari sading tahunane soliki wa solikin. Nah metu kono. Metu kene iki lho rono. Aku ngono ki ora kelakon aku lho ngene saya silik asih ngono. Apa mau nak tabrak kata dah kata sekau kata sopor.
Sekulon dalan ta wetan dalan. Menawane lempeng rono. Ngidul. Nah, maksudnya bidane bidan sapa? Nah, iya. Jalan ni kurang. Iko, ini kita tutu. Kena pita. Nah iya Allah aku mau ngomong dikidul. Ora kok ngikut tikungan aja nawa. Ayo aku tak kandakno iki sing iki ta sing sing kono apa ngono. Ayah iku kula dalan iki kene. Nah, iki kene iki lur, kula dalan iki lho.